channel YouTube Organis Gobong. Halo pemirsa, tak lanjut lagi sebelum nanti siang kegiatan luwih akeh. Pijer ini aku tuku online bibit terong ungu sing panjang. Iku insyaallah nek nek rezekine galone anane arep pijer liyane. Ini kenapa aku pakai media galon? Nek nang tanah los niki gak aman pemirsa. Biar walungku wae urip. Walungku urip pemirsa. Ya tak potong. Ambil internet yo dunia nggo iki pemirsa. Shop lagi. Aku mohon maaf, aku nek berkegiatan ki yang memiliki pemirsa. Tunggu kuwi nek kursi ngarep nang dine. Gak mungkin paling nek pawon kuwi. Nek wong bisa iki jarang di meja makan nek nggonku lho ya gak semuanya relatif banyak. Senang terlalu gak lalu formal amat lah. Saran pemirsa, Mbak, nanam sayur-sayuran ya, makasih sarannya. Memang rencana suwi ya pemirsa. Cuma iki idene urung ketok, urung kudu budal. Lah wong iki gak selamane apik ya wong gak selamane elek. Ya jenenge wong iki kudu duwe grek iki nek pas yo cah tak gawe cah. Kalau ini daripada ngangkat bisa kena sama terus gak kena digosok. Aku ki duwe solder pemirsa. Solder iki saya kena apa orang. Nah, kita dikasih pupuk kandang. Wes dadi. Mas iki ana tekniknya lho, cuma aku ora balik. Bisa bibit terong ungu panjang ini tak jajal sih ora kabeh kone subur aku diah tak bunyi sih solder itu kan orang kan tetap harus dilubani kuwi urip apa nek bolongnya lho pengen sih nganggo solder lah. Solder iki kena prawi suwi pemirsa. Aku seneng nyimpen barang cuma barang itu saya kena dinggo ora tak kena pemirsa. Solder wis bobrok masalah tak golek masuk tak nuku mau tak skip tak manusia mau tak anjuk nose masyarakat terus terpaksa gitu. Benih terongnya tuh gak tuh pakai pirong uji coba konek berhasil bangun aja
berhasil lagi guys. Iya. Wis aku si loro mati di nang bisa. Ya Pak produk lagi nah. Aku nak rapat dengi ra metu bisa. Sawang-awangan. Along open omah. Ya metu sesekali. Ini zaman nomo ini sepeda motor tekan Pati, tekan Rembang, sampai konco-koncoku. Saya itu sawang-awangan. Sudah, aku sudah. Ngomong aja baik kalau piye, belum galon dia omong meneng aja sepi. Ini seperti guys, gak perlu tata ngebring. Soldernya kena gua aja. Kalau penaknya solder, terus kita isi dengan pupuk kandang. Apa misal? Ini tinggi kita ini. Terus kene iki kok yo ora payu pupuk kandang, padahal njepon iki diperitan lho gitu. Ini gak payu. Iki mau bibitku. Ini kene sing ora payu ndak. Iran iki. Yo tak manfaatno mblarah yo praktis. Dimanfaatno. Tunggu ciri-ciran. Tanduran malah subur misalnya tidak itu pupuk kandang. Nek lali kita sore sak nyumpel sini bisa tak pilih iki ora kabeh teng iso musik mari bercocok tanam ya pemirsa ya melimpah ya dimanfaatno, duwe galuh dimanfaatno. Bibit murah untuk pertanian jono. Waktu wong gabut ya, duwe saldo luwih ya tak tuku. Yo eksperimen gak kabeh pemirsa. Oke, ya. Ayo hati-hati mau nek di yes, ini jadi tapi tak simpen guna so jenis eksperimen jeliset terus jadi kita taruh ke depan pemirsa tuh pemirsa terus sana telur alhamdulillah yes oke kita bisa tanam kita sih
siram air sih. Oke guys ya, ini sudah. Pakai tok ya. Tripote nganu guys, mau tak siram air pemirsa. Aku mari baru bar pengen anu ngerjain kegiatan apa ki? Apa ya sing kurang, mundar mandir bingung. Terus pemirsa muliane tak ya bermanfaat guys galonnya guys. Oke pemirsa, oke waloe kita pernah waloe tukul wis manfaatno kan manfaatnya akeh guys, manfaatnya akeh kayak diresiki sekete urung bar aku ora bar mbek kalau mae ombo. Oke mari bercocok tanam sudah. Wis tarik delok sok hasilnya iki ora kabeh tak semaino pemirsa. Akeh slamete nek tak salah nang anu. Tak salah nang kuwi lho. Akeh slamete nek tak salah nang galon pemirsa. Kayak walah kuwi curma tak icet nang lemah entek. Wes pemirsa yus terima kasih ya iki mang. Bercocok tanam nanam terong ungu panjang kuwi aku pesan online pemirsa. Nek tukul terong kuwi sebenarnya kan openane gampang. Disirami yo kuwi aku ki ngerti tanaman cabai makni ya mertua aku kan dikasih micin ya seminggu ping pira aku nangkei micin nek duwe tanduran jare mari subur tapi esok lah aku ben tukul dhisik. Punya pupuk kandang dimanfaatno, punya galon bekas dimanfaatno. Ya kuwi engko dadi lho kuwi. Kuwi kenapa gak tak pindah bibit waloe pemirsa? Masalahnya ngene, pernah tak coba tak pindah 2 nang nang galon liya mati pemirsa, gak gelem dipindah iki. Wis pemirsa iki mang kontene bercocok tanam, muga-muga hasil apik, muga hasilnya bermanfaat ya, muga-muga amin. Engko nek tukul kan iso dipanen, iso dimasak, gak usah tuku ya. Ya lah, sepenting aku saurung iki wis izin karo mertuaku, izin karo bojoku, apa ijir-ijir, malah dikongkon mae pemirsa. Ya. So engko nek kita berhasil ganti liyane. Ya, terima kasih. Mohon maaf jika tidak berkenan, mohon maaf jika konsep kontenku tidak sesuai pemirsa pengennya kontenku A, kontenku B ya mohon maaf ya. Terus semangat berkata pokoknya aja lali. Like, comment, subscribe, mas kopi, mas ukur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.